kula kepengin lelungban wonten samudraning katresnan kalian panjenengan ngantos kukutik jagat kula ing sak mangke. Nyai Menggong kang sesekaran ing taman keputren kene kaya nedeng udar wewangi kaya dene katresnan bulan katresnan. Inggih Kang Mas, sesekaran sajroning taman katemenggungan mriki sajakipun sami maesem derek aseng pambagya menawi kula kalian panjenengan tansah manunggalaken raos kados ngaten. Ngono kuwi prasetyamu Diajeng. Tresna kutan ono saya dangu kula raosaken tresna panjenengan ingkang kasok dhateng kula menika saya dangu saya semingrem baka wonten sak lebeting jiwa kula rah kula upamane samengko ana priya kang luwih bagus katimbang aku kepiye sliramu ya kula mboten badhe kagiwang tenan nadyan wonten priya ingkang langkung bagus langkung enem, langkung piteksa. Kula mboten badhe kagiwang. Tresna kula namung kasok kagem panjenengan piyambak. Saestu kan. Sliramu pindha Isan-isanipun kalih panjenengan sakupami ing sak mangkenipun panjenengan menika pinanggih wanita sing langkung ayu, langkung enem, langkung kimplah-kimplah. Panjenengan mboten badhe kepranan malih? Ya, Jeng. Nanti ya. Wiwit duk kalaning semono. Kang ndak idam-idamake kaya ngopo aku besok bisa sesandingan garwa kenya Kang Sulistya tur yo kadange Narendra yo mung ana sliramu kuwi saestu upami wonten wanita sing luwih semlohe luwih semok panjenengan mboten badhe kegiwang saestu
Ya muga-muga ora. Oke. Nek ra kepepet ngono ae. Kepepete niku sing marai kula menika Mas langsung melang. Ngono lho. Ha kula menika kuwatir lho Kang Mas. Kang ndak kersakake wis ana ing kapribadenmu yen. Kula rak menika sak menika tasih nom, tasih rada lumayan. Mangke menawi kula sampun tuwa, sampun kempong perot, wis paribasan wis glamber. Panjenengan tetep tresna kalian kula. Lair tunggu sing batin yen sliramu sepuh aku rak ya mesti tuwa wis ora iso apa. Kuwi ya beda nek piyai kakung sepuh kae wis Apa tenan kaya. adane piyai kakung iki sepuh kae ngrese wani matok-matro ngono. Makse renang gopo Babar pisan to Kang. Menawi kula menika sing kalian priya sing marayati kula iso gemreget, marayati kula menika iso ana rasa indah, ana warnane ngoten lho Mas, Kang Mas. Ning kula menika saben dintenipun namung tansah sumelang kemawon lho. kan dadi sumelanging penggalih. Dalaran kula menika mangertos pasuryan panjenengan dalem menika saestu sigit. Mesti wae oke wanita sing do kepencut. Ah niku lho, mengke gek panjenengan menika ketemu wanita sing luwih kimpling, luwih ayu, jur panjenengan lali kalih kula niku sing marayati niku sok semelang ngoten. Sadurunge aku kagungan garwa sliramu. Aku ora kagungan cong-congane ngati apa maneh kok pacangan. Aku ora kagungan. Yo pacangan terus dadi garwaku yo sliramu. Menawi ngaten Kang Mas. Saya mantep. Ya muga-muga wae anggone bebrayan tansah antut-untut rerungan. Inggih Kang Mas, kula nggih tansah menawi kula kalian panjenengan tansah manunggalaken raos ngaten menika. Rasane kok anane jagat gumelar ki ming kula kalih panjenengan. Kaya-kayane kepingin urip 1000 taun maneh bebarengan karo sliramu. Inggih Kang Mas, nggih mugi-mugi kemawon sih Kang Mas. Bebrayan kula kalian panjenengan boten-boten rubeda menapa kemawon tansah reruntungan ngantos ing benjangipun kula kalian panjenengan sampun kasedan jajing sak mangke. Mengkono iki umpamane ing besok aku tumekaning pati njur sliramu isih mudha. Apa sliramu bakal kagungan garwa meneh? Kang Mas, Bu ampun ngendika ngaten menika to. Ingkang dipun ngendikaaken Bu ingkang endah-endah kemawon. Bapunipun kula kalian panjenengan tansah ngronce maduning katresnan kados ngaten. Aku tresna lair tunggu sing batin. Nanging Jajeng
Injih. Pepestine menungso iku kan ora ana kang pirsa. Ya mbok menawa kaya ngono kuwi dumadi marang pribadi. Diajeng saksuwene aku kelawan sliramu andon asmara iku sejatine ana bab kang bakal ndak aturake marang sliramu. Wonten perkawis kan Mas? Mengkono ya. Manah Kene kula kene kok lega. lajeng neratap sih Kang Mas. Lega, Estunipun Jan. wonten menapa to Kang Mas? Diajeng rikala semono aku marak sowan ana ngarsane Kang Mas Adipati. Ana ing pasewakan agung kadadak ana rawuh Senopati saka Mataram. Senopati saka Mataram mau ngasta bandan. Yaiku brandal saka ereng-erenging gunung Pindad. Brandal mau gawe kasang sayaning para kawula Kadipaten Loano kang mapan ana ing gunung Pindad. Aku kadawan marang Kang Mas Adipati supaya ngleremake kahanan ana ing gunung Pindad. Tegesipun panjenengan badhe nilar dhateng kula. Ya mestine sing kaya ngono. Mergo abot jejibahanku saka ngarsane Kang Mas Adipati. Aku kudu gawe katentremaning para kawula ana ing ereng-erenging gunung Pindad. Kang Mas. Senopati ing Kadipaten Loano menika kathah, boten namung panjenengan piyambak. Kaboten utusan senopati sanesipun kemawon. Pergi kula kalian panjenengan menika paribasan tesih manten anyar. Paribasan urung tutuk anggone lelangen ana samudraning katresnan. Urung-urung wis arep ditinggal. Ya sing wis to. Elingo. Elingo dia. Yen aku iku jejering senopati. Prasetyaning senopati kudu ngrungkebi malang lemah utah getih udian. Kamangka iki Kadipaten Loano butuhake kanggo nentremake para kawula ning ereng-erenging Mas, estunipun awrat jroning manah kula menika menawi pepisahan kalian sekian. sejatine semono bagus. Nanging dikaya ngopo iku jejiban saka ngartane Kanjeng Adipati kang tumandun marang aku. Kang Mas, kenjing kula mriku saged lahaken pundi menika katresnan lan pundi menika kewajiban. Nadyan awrat manah kula mlilangi Mas. Wis Lila, Inggih, Ning. ya wis aja mbun nek wis Lila. Ning ampun dangu-dangu lenggih. Ndak suwun pandongamu rinten dalu. Muga-muga apa kang dadi jejibahanku bisa kasembatan. Para kawula saereng-erenging gunung Pindad bisa tentrem. Kang Mas, saestu mengkilanipun kula. Kados nggih Kang Mas. Aku nyuwun pamit ya. Sing prayitna ngati-ati ana ing katemenggungan. Mergo sak mungsa-mungsa ana bebunya. Sliramu tansah waspada lan ngati-ati. Ya, yen pancen kaya ngono diajeng. Aku nyuwun pamit. Lilanono nyuwun pamit. Bakal nindakake jejiban saka ngarsane Kang Mas Adipati. Garbaku sing
akarya jaringan. Muga-muga garwan tan kena rubeda apa